Kutukerjo pengen urip sing mulya, kudu ngrasake rekoso. Ayo kape konco-konco bareng-bareng golek arto, ben iso urip mulya lan nyenengke uang tua. Sing laku danan, sing penting ora haran. Ayo kerjo ben uripe iso mulyo. Ayo. Menungso-menungso iku kutu kerjo, pengen urip sing mulya, kutu ngrasake rekoso. Ayo kape konco-konco bareng-bareng golek arto, ben iso urip.